Aja nyala udun dosa kowe. Aku percaya to sore. Gawe pas dalam. Tanah. Kowe saiki kalah. Lho kowe musuh yo kalah ngono ya. Balas Kang, balas. Gini Kang, gini. Gue nek dikeplatan, Des. Tangane lara dhewe yo. Loh, berarti ndase atos. Tanganmu enggak apa-apa. Ada apa aja? Aman. Ada apa aja? Sah. Lakone kok kowe lomba. Sah, iki tak uruske kowe iki. Ye, Ngerti ora? ye. Tak bocah iki ngeplak aku mudane. Yo, Arep tak wales. yo. Tapi aku mesake. Ngene. Mergo wis tuwek. Loh. Kowe yo tuwek. Kowe yo Wis tuwek. tuwek kene lho. Kowe karo kene Dedi. Tuwek kene lho. Pak iso kowe lahir tahun piro? Aku. Ya. Aku tekoni piro? 30 piro? 35. Tahun piro? Kampleng. Tahun piro? Kandhani. Kita kok iso dilane jawab. Tahun piro? Kandhani. Lahir tahun piro? Aku yo lahir gua. Ya. 95 no Mas. Bisa 95 cocok. Pencong sampe bokok kowe. Lho aku ya bocah kok. 95. Iya. Wis sampe piro Kak? Wolong pulau karo 95 akeh di. Pakai 95. Lah iya, tua kowe. Mas, Hitung. umume Iya. kowe padha tuwek dolaran. Dolaran aja pencilan kok dhuwur panggung. Gua sing banget ora aku. Lah sapa? Kailo. Apa? Bangetan kailo. Lah kene. Lho wis laren-laren. Kowe pokoke bira mangkat. Ngono kok. Iki lho. Yo lakon sing bangetan. Ya sapa? Kowe sing goblok. Goblok. Wis. Wis krungu ya? Ngomong ya. Ngomong kok nek leren ya. Leren. Lah kowe lek. Kowe laran. Mati ya. Amin. Ayo ya. Dadi. Amin. Aku leren. Laran aja nyangkat. Kon leren aku juga. Kon leren. Rambutmu apa tuh? Rambut tebi.
duit tak meneh. Para wanu nek yakin. Kok kesalah kok. Kanjeng Kusuma. Piye? Kowe becik bali nang negaramu. Aja batutke ana punggah pengging ae. Penak tembungmu. Ning loro aku. Kok iso kaya ngono? Yen to aku bali ora go putri sing dikersane Sang Prabu. Iya. Aku bakal kapocok jagaku. Ya terus Mula kuwi kowe sing bali putri wenehno aku. aku gelem manut karo kowe. Nanging ono syarat pitukane. Apa syarate? Yen to wis mati ning papan kene ae. Tenan kuwi. Iya. Wong mati kok ubah. Edian, aja mlayu kowe. Rang diteruske nganggo atus sing dalu kandeling kowe ora bakal ono kerampungane ya. Sing mbok karepno wis Ning papan kene. Masno. Apa sing bakal kejadian ning papan kene? bakal dadi kewujudan apa kowe. Bakal tak rantione pawan kene. Setan panjenengan iblis kowe. Kok iso kowe mangkono? Najan to kemendo kewan kang gedhe. Yo. Nanging sebesar iki apa sing bakal kedadian? Teges kowe ape mindone papan kene ya? Yo. Yo. Bakal taranti. Sawangan. Apa sing bakal
Kere bapak. Kere. Urung jadi. Ayo Pak Ji coba yo. Iya enak yo ha aduh jan anyep-anyep karo jogetan jan gayeng tenan pokoke nggih tak maju sithik nggih derek titepangan Gladiwano ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nderek titepangan nggih Bapak Ibu sederek sedaya. Kula niki elek-elek nggih ngeningane ketoprak Sukadi Budaya ingkang dipun pimpin dening Bapak Lati Bapak Medu. Barang ila alamat pun Desa Sukorejo Kecamatan Tunjungan Kabupaten Blora Mustika ngono lho Pak Bu ya. Apa? Kenal bose Medu iki. Melung niki elek-elek Mas Amroy ngene-ngonane Bapak Meduk apa piye? Pesugiane Bapak Meduk ya aku iki. Ora aku dhewe. Oh, rupamu ngono malah barek aku. Oh, wong ra roh wong barek ngene, rupaku putih, rupa mireng kok. Alah, lho bose ngono ya ora ngomong karo aku kok. Ora ngomong piye? Ora ana kancaku lho dak kowe tajak kancane. Jenengmu sapa mau? Oh, Kenalan. kowe ora roh jenengku. Ya. Dikenalno Mas, dikenalno. Sapa? Kupingem dijereng sing ngombo, mripatem dilekno sing ngombo. Sapa sing ngendem? Nek kepen ngerti aku jenengku Janiman. Heeh. Alah. Yen ngono dienggo omong bose kae. Iya lho. Nek aku Janiman lah jenengem sapa wong kowe karo aku padha gundule. Ngerti aku. Iya lho. Aku kacilku semua. Weluh. Gaweane nyolong timun kowe berarti. Temu pucet ngono. Jare kancil. Lho kowe nek ingane bose Medu kowe ngerti alamate mau. Wah aku pengen budek nawa. Wong alamate genah desane Sukorejo ngono kok iso takok eneh. Sing ora paham niku ya kowe. Kowe ya dikira omahe. Wo, ya ngerti no. WA-ne walah WA-ne ning isor iki wis enek, Mas. Oh, ning wis enek. wis ngerti kabeh lha apa kene. Duh, lah kowe yo melok metu kok iso ngene lho Mas tak omongi.
Iki ngono wancine udan didongakno kanggo bapak sing mengkugati. Muga-muga udan iki ora nggawa musibah nanging nggawa barokah. Lah, kaya ngono lho Mas ya. Cocok ora? Cocok. Lho saiki nek ada nonton suka duwi budaya. Lah iya nek kepengin ndelok gebyare ketoprak suka duwi budaya ya ayo Mas mlaku karo aku karo joget yuk. Nemake lu pengen jogetan lho. Iya karo joget ayo Bapak Pradangga Taboyo yo. Iya iya ayo. Ayo Pak. Jaipo ngendi? Lo. Yo. Enak yo Mas yo.
Ojo wong kowe. Ayo sebagai Semban saka Wonosegoro. entuk kejanjimu. Tanding ngono. Aku mau wani karo sembah. Kepancen. Asong daro ya mas beneras pangutane kadang warada ingaren pangucap bejana netra ya mas ya